Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo peram sing luwe pantes kanggo nepai pap tuan rumah kanggo karikom staatshoofden konferensi Kementerian Buitenlandse Saken, Internasionale Bisnis en Internasionale Samenwerking lan aktor sing perlu Liaison Officer Swita Telu Vesti Late. Nalikani konferensi Liaison iku duweni tanggung jawab pap komunikasi lan koordinasi antarani tamu-tamu lan organisasi. Menteri Bibes anggone matur kabeh wis padha siap kanggo konferensi iki. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki wis keliling ono dina Kamis tanggal 16 Juni ono ing macem-macem daerah ono ing Paramaribo sing padha kebanjiran. Tujuan kelilingan iki kesalahan-kesalahan kahanan bakal songko kepriye sing bisa dibenerake. Kor anak-anak wis podo disiap ake kanggo lagu karikom bisa disuga ake ono pembukaan karikom Staatshoofden konferensi ongko patang peluh telu. Kor tetembangan tumati anak-anak tining warko-warko staf Kementerian Buitenlandse Saken, Internasionale Bisnis and Internasionale Samenwerking sing dipimpin tining Meryl Malone. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti. Pristeri fu comunicasi din Suriname.